Sri Tanjung Keporo Ngarsi Tanjung Sira yekti kanggo Tanjung dalem Kang Mas saka banget tresnaku karo kowe ngerti dos pundi bengi iki sliramu tak jak ameng-ameng tak jak jalan-jalan kowe netoprak nganggo tembung jalan-jalan wis ana wong iki ketoprak modern kowe tak jak ameng-ameng mlebu ana sak tengahing alas gong liwang-liwung kowe ngerti karku Tanjung lho mestine panjenengan lak ngajak andum tresna to Kang Mas iya mestine kaya ngono Tanjung lah ning ya andum tresna kok ya dadak ning alas mbok panjenengan ki ngejak aku ning endi ngono mulane pun kakang ngajak sliramu ameng-ameng ana sajroning wana jalaran Tanjung kados pundi Kang pawarta sing tak tampa nalikanipun kakang diutus karo sinuwun Prabu Sila Hadikrama supaya munggah ana ing Gunung Telamaya kon ngupadi ananing Gada 18 Keret. nggih Kang Mas Kowe ngerti Gada 18 Keret? ya kula dereng mangertos napa Ya mengko tak didoyai. ampun ngoten to Kang Mas dek wau panjenengan napa mboten midhangetne Kang Mas Ustad wau pun diceramahi to Ya Tanjung dalem Kang Mas jebul aku diutus karo Gusti Ingkang Sinuwun Prabu Sila Hadikrama ana ing dalem kepatihan ana Duratmaka. Kowe ngerti Duratmaka? Duratmaka menika Jebul ana maling. mosok Sing ditolong dudu bondo lan donya, Tanjung. lajeng Sing ditolong katresnan kang sejati, Tanjung. saestu menika Kang Mas Prabu Sila Hadikrama mlebu ning taman ana ing kepatihan jebul kowe pengen seneng. Kowe milih kamukten, kowe milih bondo donya, kowe milih marang Kang Mas pangkat lan derajat Tanjung. panjenengan ki kok moro-moro duka ampun ngoten Kang Mas Sila Ya, Hadikrama lho bengi. tasih lenggah wonten mriku jenengan ki ampun moro-moro kok nesu karo Kuwi nek Prabu Sila Hadikrama semono gegeden. Kang Mas kok malah arti Tanjung jebul ana ing dalem kabupaten ana ing dalem kepatihan kowe ngladeni karo Prabu Sila Hadikrama
kowe dadi wanita sing lelemeran kowe Tanjung. Saestu Kang Mas, kula mboten nate sedheng, mboten nate. Kowe ngladeni katresnaning Prabu Silatikrama. Truk truk. Kang Mas, saestu kula kalih Kang Mas. Ora percaya Tanjung. Oh, sedo. Ampun ngoten. Timbangane dijeber marang pripating Patih Sidapaksa. Tanjung, Kados pundi Kang Mas? aku ora eman. Kowe melu karo Prabu Silatikrama. Saestu. Mergo kowe melek. Kowe melek. Repot tenan. Bondo lan donya. Kowe melek pangkat. Kowe ora ngerti Tanjung. Ampun ngoten to. Nalika mbiyen kowe dadi anake cekel. Oh, iki lak yo suwek kabeh kok. Kowe nyambut gawe iki jenenge totalitas. Yo totalitas. Iki Patih Sidapaksa lagi padu karo bojone jenenge Sri Tanjung. Etoke padune. Kowe pas andon tresna, lha kuwi pomo kowe tambung barang ya ora apa-apa. Enggak mau. Abrakan kaya ngono arep ngambung. Kang Mas Silatikrama, kedahe panjenengan iku bela kula to Kang Mas. Tanjung, Ampun mekaten to Kang Mas, jenengan kedah tanggung jawab. Aku ki ra dikapak-kapakne lho karo Kang Mas Silatikrama. Aku ki mung didemok pipine. wis rasa yo cangkerayu. Mung didemok ngene tok. Iki Patih Sidapaksa lagi muring. Tanjung, Lambemu. Rumangsa. Sri Tanjung. Kowe kuwi sak suwene mari tek kemakimen. Mbok kelingan jaman semono, Ri. Aku daftarno sontek to, Ri. bengi iki serane ririk rane simen. Lah terus lah simen kok mati. Anake Sri Tanjung karo Patih Sidapaksa kowe milih marang bondo donya, kowe milih marang pangkat panguasane Prabu Silatikrama. Timbangane dijeber mripat Tanjung. Kados pundi, Tak Kang? lilake kowe mati Tanjung. Kang Mas, ampun mekaten. Kok sik? Wegah. Ora guyon. Wegah, abeng iki kok dadak brengos dikaya asido ireng barang. Nek nuki disemer. Rere. Lah. Mau salaman yo kabeh. Tak omong. Lipene nyabang banget. Sinden-sinden rasa dadak melu cerewet. Ketoprak yo kudu levenang. Ketoprak yo kudu upurang. Apa nek ketoprak kaya angus? Tanjung, Kang Mas. kowe kang tresna karo Prabu Silatikrama. Saestu mboten Kang Mas. Ora nek priya bagus ning donya iki sing tak tresnani kejaba panjenengan. Wae nek ketoprak lagi padu kok demo-demoan. Lah terus kepiye? Aku ki lak bojomu. Sapa mau ora iso apa-apa. Tanjung pusaka ning dalem. Ora usah kesusu. Wengkone megap-megap lan datang golekne oksigen. Iya. Dengkelen awak ta. Tanjung Dalem Kang Mas. pusaka ana ing dalem kepatian. Yen to pancen kowe pemirsa. Aku suwe-suwe. Aja ngono to Kang. Pemirsa. Aku suwe-suwe. Aja ngono to Kang Mas. Murid. Raden Sidapaksa iki lagi murid. Aja to Kang Mas. Tanjung, Ah, iki tenanan. Ora kenalan meneh. Nes, lah ngono ki rak yo jenengan ben luluh to. ora iso. Aja. Tanjung, Kepiye Kang Mas? timbang aku nyawang ayumu ayu. Nanging ayumu mek kanggo nutupi lamismu. Ketoke budimu. Baik basa Jawa apa? Heeh. Ketoke budidaya magenduk. Magenduk gitu. Nanging kanggo nutupi atimu sing retek.
atimu sing meneng iki meneng wae melu-melu. Ayo. Timbangan aku nyawang karo bojo sing kaya ngono. Kang Mas. Ya. Panjenengan lila yen aku mati. Timbangane duwe bojo dipek karo ratu Gustine. Mati ora apa-apa. Ayo. Kang Mas. Ya. Aku lila. Ya. Bosek to, ini ya to. Katanya Kang Mas Pati Sido paksa. Kula mboten tumindak sedeng. Timbanganipun panjenengan dakwa dhateng kula. Ora percaya aku karo seliramu. Kowe lak tumindak sedeng to, he? Aku ora percaya, he? Apa? Aku wis roh dhewe. Iki mau bukti nyatane wis akeh. Apa kowe? Malam hari ini ada seorang pria takut akan istri. Tanjung, Dalem Kang Mas. tak keleke matimu Tanjung. Aku lilo mbok pateni Kang Yo. Mas. Ning aku duwe panyuwun. Jaluk penjalukan. Rasa mewek tenanan. Kok iso? Aja. Penjalukanmu apa Tanjung? Aku lilo mati ning tanganmu Kang Mas. Iki Kris tawarke karo kancane. Kok didu-adu kancane melu ngene. Yen getihku ki kok anggondo wangi. Ateges aku ora nate sedeng Kang Yen Mas. getihmu gondo wangi kowe ora sedeng. Iya. Terus Ning yen getihku ki kok anggondo. Bangir. Kang Mas. yo Menika arep kon nangis ping 7. Arep kon nangis sedina ping 17. Sido paksa ora bakal luluh atine. Kaya ngono sing dadi penjalukmu, Tanjung. Tanjung. Lila mati Tanjung. Ndi? Haji Jumbadi ning ndi kowe? Oh, wis enek wong wedok mati. Kowe melu mati kowe Tanjung. Ha. Kowe mati Tanjung lho. Gondo arum. Dan ngono kowe ora salah Tanjung. Sri Tanjung. Jog. Ri. Hop. Hop. Tok. Dak. Tok. Dang. Tung. Tanjung mati Tanjung. Ya gone ra iso suwo. Ra iso suwo. Tai. Wis bar. Bar. Wis bar. Wis bar. Di mau. Suwo. Oi. Reduk. Asu kar. Apa me? Kowe lak ra iso nyuwokke to? Ayo kowe caice. Kok ece-ece piye Lah to? kene sing suarane banter kaya wetu. Reduk. Lu dangdut. Gong suwun. Bareng kono ya iso no. Lah, aja ngono to. Kok ngloyori medeni timen. Kowe lak Yen apa-apa to? sing ngawang. Alah, kok sik rasah nyanyi dhisik. Ambek
ambekane iki ditata dhisik. Lah kok mesake timbang. Ambekan sing ngambekan nggih ngendi to? Kene iki to. Wong wedok ya ambekan ya kene. Ya padha. Deloki. Melek piye? Tukunan 50. Lah timbang melek. Wegah aku Kang Mas Simin iki. Coba dilapis sik mburi. Isan? Kajenge Pak niki anggere mari ora sida lara kaya mbiyen mbok arep demok ngenti mawon angsal kula kok Pak. Anu, sing penting sampean ki panjang umur ya Mas ya. Mergane kan utangmu ning aku rombot. Yoga-yoga penengan di Laras, jangan khawatir. Malam hari ini sudah penuh. Apa nih? Bayaran. Oh, ya. Nenek, bangsa kowe, bangsa sing wedok-wedok kuwi, kowe besok Selasa ya. Lho, ngono kowe megah. Ora. Ayo. Kadung tak entek. Ya ora apa-apa. Tang. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae gawang-gawang angel dilalekne. Usada asmara aku ngerti marang janji-janjimu aku bisa pijeti. Lah iso, sing kesel ngendi? Dadi wong bebujuane ya kaya ngono. Kaya
Iki mau lakone Sri Tanjung Patih Sidapaksa itu merupakan suatu filosofi. Ri, nek mijeti bojo ben rasa nganggo iki ri. Kuwi ora dipijeti lho, Rin. Lah piye? Ora Rin, Apa? nganggo tabogong kae. Dadi tutuk pisan mudar. Ora lho ben rasa ngono lho. Filosofine dadi bebrayan nganten anyar di arepan omah-omah jangan terpengaruh akan provokasi. Oh dadi iki nek kudu percaya karo bojone. Iya. Umpama diobong-obongi wong liya kuwi nek durung ana buktine ora kena sembrono ngono. Aja terus dilebokke ngati. Iso. Diselidiki dulu apa masalahnya. Iso. Ora kok moro-moro terus dipateni, ora kena ngono kuwi. Lah iya. Ya. Wis nang duduk kono. Imik Kak. Mimi. Mama, adik Mimi. Iki nek ditawani terus ngono kuwi lho. Mama. Kosek nyanyine dirampungke sik engko lagi mik ya. Aduh wong belas ora bisa apa kuwi mau? Cakepane apa kanca-kanca? Men, aku yoga milik. Ora kok. Napa Apa? Mas dipun wangsuli nggih? Lu, Ro, Si. Simen kaya maling. Nyadyo maling ora mung kaya. Ora apa-apa. Dadi wong seniman kan kadune kepiye rasah dadak sakit hati. Ora kena. Lah nek aku maling ora kono ya kancane. Ya ora apa-apa ya, Mas. Lho, aku maling ya yoga-yoga ya dadi kancane. Kowe termasuk ya bangsate. Ora lek men ora ngarani maling. Ki Itu. mau mung kaya, Kaya. mung kaya. Oh, Ora maling, ming kaya. Nek yo men Kaya ki ora tenanan. Simen kaya haji ngono. Ayo. Ya ora masuk Lah, wong nek karo ji kok ya ora masuk. Kaya ora apa-apa. Nek pama aku haji tak kono paling ora aja melu dadi ustad. Iya Kang Mas, calon haji 2300. Agur kaya marayo. Alhamdulillah. Panjang umur. Teko 2000 pira mau? 300. Oh, sing teko 300 kowe ah. Sampean wae. Aku mah Lah ngopo? kesuwen. Muga-muga Gusti tansah arengno dadi Riri Dalem. karo Linggo. Kene. Wong gagas wong sitok iyang nek judeg dhewe. Oh, alah nek waras ngono ya kaya-kaya. Nek pas lorone tek obatne kancane. Seket banget ya sing duwe gawe. Nyewa kursi mbok sing ngombo. Endi wonge? Nyewa kursi sing ngombo dadi pemanggi lungguh MC karo penyanyi iki ben namot. Lah wong iki Ora percaya rene yo. Lho, ramot kok.
atine kaya ngono ya Allah. Aku Riri, loprae wis bar. Terus? Sing nonton wis do mulih. Minggu. Ya. Nit